aku? Memane. Memane nggih. Alhamdulillah luar biasa. Rame som rame. Rame sisih kene, sisih Rame. Rame nek alhamdulillah nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih tamu undangan sedaya kemawon kang mirsani dalu menika ingkang tasih nenggani wonten ngajeng wonten sisih kiwa tengen wonten wingking sugeng dalu sedaya nggih. Wilujeng wengi selamat malam good night. Wow, lengkap iki. Lengkap marga hari ini aku bahagia sekali. Pikiranku kayak fresh kayak segar ngono lho Ci. Ya jelas wong seragam baru rupane ya seger. Aku kan madake nek ndek awan kan biru-biru kayak teropet dino iki aku bengi iki ya madakno karo dalem sing duwe Oh nggih hijau cete. Alhamdulillah muga-muga iki apa jenenge ya minangka donga. Muga-muga adem ayem keluargane Pak Ngatemin. Nggih, Pak Min. Pak Min ugi Bu Ni ya. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun nggih sampun nimbali kula sak kanca rombongan saking Wahyu Manggala kanggo acara seneng-seneng adikku. Dik Mada. Adik Mada wis lunas nggih Dik Mada nggih. Nggih. Kelakon numpak Jaran. numpak gajah. Gajah. Wis didandani kaya prajurit jan ketok gagah luar biasa. Moga-moga apa sing dadi cita-citane Dik Mada jare Dik Awan matur karo Mbak Arem cita-citane dadi tentara. Tentara amin. Diamini mawon muga-muga dadi wong sing sukses. Amin. Keluargane Pak Ngatemin muga-muga rezekine luwih-luwih nggih Pak nggih. Amin. Adem ayem panjang umur sehat sak keluarga. Nggih. Ya diaturi tembang-tembang nggih wau sampun wonten pamundutan. Nggih. Pepeling Gubo Kasmoro siji apa mang ya? Aku lali. Ya kuwi lah. Dieling-eling. Mbok menawi saking tamu undangan apa saking kanca-kanca sing hadir mau request juga boleh lho. Monggo. Tawa-tawa karo mbok menapa mudane kene hadir ketoke kok hadir mang lho. Hadir. Sing gede gajah mau lho, Dek. Montore mang lho, Dek. Iya montore kok diparkir nawar gajah nek gajahe ngamuk iku piye engko montore nek rubah. Nggih, kula aturi wonten Gubo Kasmoro nggih. Sunane jare dibawani. Betul. Pepelinge mau ya dibawani. Dibawani kabeh. Lah nek dibawani kabeh kok randang bar iki kula aturi sing Gubo Kasmoro mawon nggih Pak nggih. Ketoke sing nyuwun iki rombongan darat tok, Cin. Nggih. Matur suwun nggih sampun ngopeni kula sak kanca. Nganti pirang-pirang sing durung maem iko mang lho. Ting wingking tesih kathah. Monggo Pak De kula nyuwun tintingane nek kleru di nganu klerokno ya Pak De. Heeh. Nek kleru ya dibenerno rom. Ngono. Kliru kabeh Piye suwunane ngono nek ora tak aturi kok nek aku di demo piye. Ijo ya ijo nek aja nggo laran ijo arom. Apa? Iki lho kok so. Iki mesti suket lanang iku. Iya ketara kantil. Bu Sinden kula di semak nggih. Nyingkar wiwitane nyingkur lingsem nyingke mutan kayak sapa? Mosok Tatin tek semene seksine, Tatin lho gedhi lho ya. Iya no. Sindene iku lho almarhum dalang sapa lho cuy? Pak Kiseno. Nggih. Iya lho, nek aku rumangsamu. Lho. pembunyian iku. Ngecek sikilmu lho, kowe iki wis tuwa rasah larakno atiku terus. Sikile ngena berlikaten ngono Lah kok. iya, ngono iku salah satu nganu, Dek. Teguran. Aku gak ngomong lho ya. Aku muni teguran kok muni azab lho ya. Tekan ndi jek aku tek mau padakno Tatin nganti Bamban. naliki lho. Tekan Bamban. Ampun ngantuk lho Bu nggih. Niki kula minangkani pamundutan sing nyuwun bapak emang lho sing pawakane cilik mang lho, Ci. Ya sing paring maem. Tekan ndi, Bu? Lelampahan niku lho. Lelampahan kang kahuri
tresno tulus nadyan ningku bekas Kaya keplekang kok. aman iki tak gek uang bu aja. Iya, ramaku lah kepenak iki Romo. Monggo. Dawahke langgam gubuk asmara. Buka celok napa saking Mas Ari? Kula. Kula, celok. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak
saya merati aku kowe dadi Sampun katuran menika tembang gubuk asmara jangkep kali bawane nggih Pak niku sing nyuwun sisih pundi ndek wau Pak Oh, sampun Pak panjenengan. seneng napa mboten Pak Jos. alhamdulillah Pak ngatemin Pak ngatemin Pak Ngat, kok ngatek Pak ngatemin Pak Ngatemin. nek kerep karepmu sing apa keben ora kedaya Pak Min Apa, Min? kok mau juga sing ngarep lah engko nek ngarepe tak wak injing lho Dek Pak ngatemin iki ngersake tembang kados Dek siang napa mboten monggo Pak. Dek Mada mana napa ampun bubuk Dek Mada Bu Biasanya, oh, kamu Sam- di awe-awe loh. di awe-awe Oh, di awe-awe. nggih niki kula tak mriko Nggih. Heeh iki Bu Marni nggih tak sing nyuwun nggih Nggih niku pun beto amplop. ayo wis ya wis tembange wonten nganu Mas solawatan pepeling nggih monggo yuk katuran aku tak perjalanan rono ana bensine ada Ana rom, mesti cepaki bensin. Iku Dek Mada ya isih soalnya meleh. omahku adoh lho Oh, kono London e. endi ya Kono tok. ya ampun nang ngarep mang ketoke ono kok Gak ono. jarane mang lho sikile Oh. dawa kaya aku Jarane kedawan sikil. amit ya Mas Lho, Dek medeni wong ngene rom, kowe medon rom. Kayak apa metu demit tek rom. Jangkrik aku pada ngetosi donya Kayak- tapi ya iki kok iso. Nggih, monggo Kayak Mas metu Ari. wewe. Yuk sowaten pepeleng yuk. Amit ya Bu Bang nggih. Nggih, monggo wiset-wiset Pak Bu. Yuk. Sing harus La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
terus pangateme nangger joget mau guyu ngene iki sing mari awet tuwa ya ngene iki lho Bu Bu ya Awet Allah ya tuwa, Allah Bu. lah ya mari awet tuwa dalem Pak Dredeg ya Allah ndak urung mam jenengan mang tak demek lah iya iki abane cek sembarangan Dek Masa ora kok bermaem paling som. mergo sibuk tamune Mbak Nyu milih wit Nggih. siang Wih, kowe kok laris, Rom? Alhamdulillah keluargane Bu Marni iki lomo-lomo. Matur suwun, Bu. Niki napane Bu Marni niki sing nderek nyawer niki. Sedereke nggih niki saking buke wonten tambal ban Roro Jonggrang lali janjine pun aturi sing pundi riyen, Bu. Tambal ban, jenengan sakit tambal ban Pak Ngatemen. Ora iso nduk isaku nambal Bu Marni. Waduh, Ya Allah, ya Allah, muga-muga sehat seger waras Ibu. Amin. Sik ya ndak biasalah aku nek dijaluki foto terus ngene Iya, iki. lagi laris soe. Cekrok. Neh ambak ra krasa lah. Agae lah, Rom. Sampun mangga tembange tambal ban. Tambal ban. Lah ku ndi Mas? Aku gak. Iku Engko buah, bareng. Rom, iku buah. Mangga tambal ban katuran. Mangga, Mas. Nggih, Pak. Jenengan nggih nambahi ya, Pak. Saiki nambah larang ya, Som ya. Iki keringetku meruntuh sing ngene padha ya aku ya teratapan. Heeh. Nggih, nggih. Pamen, pamen. Ya Allah, wedakku ndak blabar. Lah ngusapi dak karo tisu, cah ngusapi karo duit. Walah. Monggo. Ya. Ayo nyanyi dong. Iya, Mbak. Ya, ya, sediawan orang nyanyi. Aku
tenan iku mang ndak kondi cah. Kok bakal? Apa sisa wisit ndek ingi jek Oh wakeh iya, ya. lagi berbodo. Nggih, sunan wonten tambal ban sampun. Pokoke dalu niki kula mantun jenengan, Bu, tembange menapa melih niki? Napa saking sederek-sedereke napa saking putra-putrane nek badhe ngersake tembang? Nggih monggo. Napa, Pak? Lali janjine napa badhe nderek nyekar? Bengi-bengi Rom. Lah lha apa? Mosok nyekar ning kuburan ya mene tengah wengi nyekar. Jangkrik, maksudnya nyekar iki nembang iki lho. Oh, alah nyekar nembang. Mosok aku biasa karo sing luwih sepuh ya mok kon nyanyi, Pak. Lah Lah aku yo gak ero, sakroku nyekar iki ning kuburan ngono kuwi. Nyekar iku nembang padha karo nembang. Oh, nggih monggo Pak nderek nyekar lali janjine. Sing saged nembang lali janjine apa Mbak Cantik iki? Mbak niki napane Dik Madan iki kok. Ibuke, wow cek mudah belia jebule. Iya no. Nggih, monggo yuk. Lali janjine aturan. Mbak nuwun, niki napane Dik Madan niki jenengan. Jenengan nggih Pak D. Nggih. Monggo. Ijol. Iya. Ijole ana ongkire lho Rom. Hey ha, iyo. Minggu sing
Tak sengaja ngono ben ora patek berah bayare. Weh, kok gak patek berah bayare nyanyi sithik akeh bayare ya kudu berah no, Mas. Mulane aku nyanyi sithik. Ya nek ngono nyanyi akeh, ben saya akeh engko bayare. Ninggal katresnan. Nggih, jenengan nggih Mas nembang nggih. Ya dikatrol sengkong kono ngono aku gejeglek ana sing klanting. Oh iya, ndelala sing nganting ora kuat Mas. Mangga Mas, wonten ninggal katresnan. Laris ya Sam ya. Ayo Mas. Iki sida ta ora lah iki lek dinteni. Sabar. Wah, kadung gempeng. Diskete iku nomor 168. Ro arep nek berubah lho. Wah, tak untal kayak kok malah. Wedi aku. Untalanmu. Malah medeni wong. Sawer ayo Pak.
Piye rom dibayar akeh apa ora rom? Belas aku gak dibiyuki kok Lah piye lah Pak? Aku disangoni bundaku sing cowante iki mah. Matur suwun Bunda. Merah-merah jambu. Wow. Sunane gadis Kalimantan apakah ada yang sudah bisa, Nduk? PAP. Iku lho, Dek. PP apa? Alhamdulillah Niki. belum. Niki, Mbak. Lho niki Bu Inggi. Ya Allah, Bu Inggi nyuwun pangapunten, Bu. Kula mboten ngertos, Bu. Nggih, Bu. Aku tak saliman, Bu. Salim diwisiti neh. Lah piye? Kula mboten nate main wonten Teng mriki. Bamban mriki nembe sepindah niki mbok menawi sing kanca-kanca sing lawas Sudah 2 kali. sampun nate. Heeh. Ngapunten lho Bu Inggi. Lagune Gadis Kalimantan ada yang bisa. Kowe ndek awanah kelalen iki lho Mbah Iya, Lanang. Mbah Nawi nggih. Mbah Nawi. Lintang Asmara lho. Nggih. Iki digantos napa Bu? Semberang sing gua mbek apa ya? Enggak. Rotok-rotok engko ya. Ya, iki Lintang Asmara sik Nggih, ya. nggih. Sing ndek siang kelalen, maaf. Ngapunten nggih Mbah Dae. Ya monggo. Ya. Mbah Nawi saged nyanyi Lintang Asmara. Mboten mesti ya, nggih mpun ah. Ya, monggo. Kula tangklet tok niki. Tanglet kok jawab dhewe. Nggih, monggo. Monggo Mas. Aku tek sayore-rene kok nek tekan kono piye ya? Aja rom iku nyeleret medun bahaya. Lah iya ya. Ya. Setiapku bisa Duitku kocar kacir. Suwun nggih, Pak. merangsang Ono, Bu.
Ibu-ibuku sedenipun Bu Inggi, Pak Ibu sing sampun paring-paring kula. Napa neh? Kenapa neh wong disangoni kok nangis? Kula lagune sing marai sedih. Aja ngono, Prol. Nek mbok tindingi ngono ku dhek sedih. Jajan nek mbok kendangi ngono kok ndak seneng. Saben dina. Terus Apa kowe ra krasa iki lagune Sariman Amrul. Nggih. ndek sore. Nggih niki matur suwun ingkang sampun paring-paring kula sangu utawi wisit mugi-mugi gantose luwih kathah nggih Bu nggih. Niki kula sampun tak kembali ke atas sana mboten napa-napa nggih. Matur suwun. Gelangi sampean kok gede ning ngono Bu.